Bila Pak Manten kali Mbah Lurah Mawon kan badhe duet kersane Mbak Putri Lenggah. Monggo salah setunggal. Monggo. Pun berkahi monggo Pak. Monggo. Pemboten. Monggo Pak Lurah. Tesih rada rikuh ketoke. Oh, jebule kuwi Pak Lurahe. Nen? Pak Lurah. Oh, Pak Lurah. Pak Lurah. Sing agem busana, langking ireng kuwi Pak Lurah. Nggih. Iki Pak Manten. Oh. Ha, kuwi Pak Manten. Terus sinden sing pojok kae Mbok Kaum. Mbok Kaum. Mbok Kaum. Mbok Kaum. Terusan nggih sing iki gawan dalang. Engkang niki. Engkang menika gawan dalang. Nggih. Engkang setunggal menika engkang nembe anu gawan bayi. Nembe wah menika. Nembe WA. Ha iya wah. Oh, luwih teklok kaya ngene. Luwih. Niku gawan bayi sanes gawan dalang. Lajeng sing nika? Sing anu Mbak Ribut niku. Kok Mbak Ribut to? Jenenge iki Ribut Riwayati. Oh, kula kira jenenge Marfu'ah. Marfu'ah piye wong? Ah, gedhe ngono kok kudune ya Marfu'ah. Oh, Marfu'ah. Marfu'ah iki marem gedhe empuk lebare. Wah. Wah, ya. Wah, iki jarenganane wing kaya ngono terus. Suwi-suwi kowe gedhe ngakeh, Reng. Gedhe aku ora tiba kok gedhe. Terus sing gaturi nembang. Yeah. Nembang monggo, Mbak Putri. Dereng wonten pamundutan ta? Dereng wonten pamundut. Mbok bilih bapak ingkang agem jegunggut wonten anu. Kok jegunggut ke apa sih ketu iki lho. Oh, ayo ketu ngono kok jegunggut. Ah, sing ngempak udut ngersake lagu napa, Pak? Oh, caping gunung nggih. Ajeng anu kalih diringi musik napa garingan? Mboten beto. Kok garingan iki piye to? Garingane ora diringi apa-apa. Nyanyi dhewe. Oh, nyanyi dhewe. Nggih. Oh, garenge niku ken napake? Oh, mateni nggih. Bareng-bareng wae nek mateni. Sing nganggo jegunggut kae. Heeh. Kae ketu. Iya ketu. Ketu ae iya. Ora aja kaya wong tretep arek nang rumah sakit nyong gak maring senden ngene ta. Ora kaya ngono. Alah apa? Nyong jan dipoyoki ae ndak oh. Ndak. Koyoki ae ndak oh. Kok ngono ganeng. Ndak oh, ndak oh. Nembang. Caping gunung. Caping gunung. Yo, gareng bawa, ayo gareng bawa. Monggo Mas Gareng. Ya, bawa. Engko diteruske kowe ya. Engko diteruske iku. Ora minder rene. Eh, caping gunungnya gampang kecil. Kecil. Heeh. Ya. Ya. Ayo naik pancen nyoto-nyoto kecil. Ayo sing bawani monggo. Ayo, gareng bawani. Saben bengi penek no blimbing. Iki piye iki Mas? Kuwi gendere iki rungokke, Reng. Oh, kudu nganggo gareng kok kesugihan iki lho. Nggo gamelan dhewe. Laras dhewe. Ih, iya, iya. Sepinten yang marem? Saben bengi. Ya samono kuwe sepas. Mulane kowe kudune sinau. Dipaske karo iramane gendere. Iya, Reng. Heeh. Nah, dirungokke nyawang. Nah, ya sip suarane asline apik ngene lho. Ora pas. Eh, gareng ora pas. Aku ora ngopo-ngopo kok. Alah, terus meletik kok. Ora, ora yo. Ku nahang. Ngono kae ora pas kok. Yen mamajang hamung karo janur kuning. Ora pas meneh. Dipaske to Mas Gareng. Gareng kujune burung pas. Menape. Kowe turu wae tak encot-encot ah. Ayo, dipaske. Pokoke nek ora pas Gareng ra bayaran. Ra bayaran. Ora jelas. Kembang wae weton. Wah. Wah, duh aku ngene iki mirang-mirang akhir, Reng. Guang galeh hai guang galeh. Kon guang galeh. Cek bener ke piye? Ayo jajal sampean. Ayo wis, ayo. Ya wis ayo. Ayo Putri, Putri. Kembang bae weton. We'll be right back.
sopo kenane kowe keliru kok. Salah kok, yes. Pacitan Sarwi kayak ngomong lo jebolannya kok menggerainya ngomong lo harap gulai apa? Udah usah kayak imik wes kono wae kono terasakan Bumin, oh iya iso malah gantem toh iki yo narep dimut yo iki nyong nyong anggota nyong anggota priye wong genane kowe sing ora cetha kok ora nyokol karo tukang kendang kok panas utan utian panas aling-aling capek ayo garek jogan cara warok rek walah oi oi terus yo sak rampunge subuh kleru kok nyeprat nyeprat nopo kendangi ala katimpo ngimpar konange loro sletro salomprat belok jaran kepat nyoklang merai hingga macan mengap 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 ucakan om kaweo kipra pranyoto kagunan reyo aku mah kaya jadi lan celeng. Sebetane kaya celeng kepang kowe. Jadi lane serampung kari celeng. Lah niki. Kuwi nek aku serik, Reng. Jadi kowe iki dunekke dadi anu celeng. Perwira Wraha. Ketok gayeng to, wis kowe tak jenengi Perwira Wraha. Gagah Perwira kuwi pimpinan Wraha ngerti
Puraha kuwi piyayi ya. Piyayi, piyayi luhur. Ah. Dadi gandem, dadi kula akonana kowe iki Puraha. Aku Puraha, ngono sampeyan. Aku Puraha. Wis. Nggih, monggo kula aturi nombak setunggal-setunggal. Ah Puraha kuwi anane rak ping ditujlepi nganggo tombak kae. Puraha genah. He? Cara nek wong nggon dhewe ngarani gembleh. Ora ngomong awet mau kepiye jare kowe aku Puraha. Oh ya wis kowe tak jenengi dadi Sono Gumbira. Wah, iki gayeng meneh. Napa niku? He? Napa niku? Sono. Sono ki sing suarane. Sono. Gumbira seneng dadi kowe dadi. Wis sing umurani sak sampean. Iya. Sing umurane cah kae. Sing umurane cah kae. Urung muni sing semono. Urung muni. Mimi. Ya terus ke Mbak Kin nyuwun berkahipun. Kowe men gareng keliru. Wedang dhisik oh. Oh ngelak. Pesak. Mau kesurupan kae kok koyone. Jukukno wedang. Pesen karo panitia ning ampun ngangge gelas. Kangge ember mawon. Nah, garengke mulya. Njaluk wedang dikeki. Oh anu wis mari. Ora sida ngelak, Mas. Ora. Ora sah rasa paringi. Ora sida ngelak wis. Janji wis. Jajaran karo Mbak Putri ah lega. Pun mari ngelak. Heeh, mari. Ah iya, wong ku ya sangune akeh dadi ra bakal ngelak. Nah. Ayo. Senjajang mboten. Oh, senengan mawon. Kula. Nggih. Sakar bisa.
Nggih, ampun lenggah riyin. Kalih Mbak Nova jimeneng sareng. Mereka kangge lelagon ingkang mung kasih acara limbukan. Limbukan mboten gara-gara. Nggih, monggo. Lagune apa? Manut mawon, sing penting rancak sigra kanggo nom-noman. Monggo Mbak Nova kalih Mbak Putri. Jumeneng sareng. Injih. Gareng tetep joget. Pokoknya nek urung bongkar taruk urung leren lek mung joget kowe. Injih, Mbak Cangi. Mbok pilih wonten pamundutan saking Bapak Ibu. Apa, Bu? Lagu cantik. Oh, injih. Ya, diaturi, diaturi. Lagu cantik, injih. Kang ningali kata sangat nggih, 10.000 penonton. Saya sangat alhamdulillah. Mas Gareng, Mas... Siapa mau?
Nah, Senglokong. Matur nuwun sangat mangke sinambutan gara-gara nggih, Mas. Heeh. Tak neruske lakon sik. Yo. Telah di bendaramu, Mak. Iya, iya, yo. Tak dereke nang. Kuku sing tupo kumelun meneng kanthi asa ngabeke kawengku sagung jajahan nanging sang tangi kipi sang racikane putra tangan jauh saking wiyati tangan jauh saking wiyati sini kekengkang dumunungan sanggar pamujan nong nyokyo kang ngawu semangono sang Prabu Kurdo Bawono mijil saking setinggil ngamarto ngawe sang janing wadyo bolo bawane dangu dupi boten kabidaraken dupi kabidaraken pola iru kaya maling golek halan Tropuronagri Bang Kunging kang bala kuswa Obro busanira Lera Surya saking sapu caeng wukir oh di jagat diwa padoro paman pandito durno oh ini paling ada wukir kondok berguduk manyar-manyar kersanipun padri caos pawarto kados pundi
sarta adiku di Kurdawati. Wonten timbalan ngadawuh Kakang Prabu. Ing arep aku sklekon sowan ing negara Ngamarta. Sing wigatine bakal nglebut pusaka jam 10 sedo. Sing kanggo pawadan negaraku kena pageblug Mayangkara. Lajeng sampun pikantuk karya menapa dereng? Wis ento gawe murungger. Bapa Durna ing semu para Pandhawa ngertos yen kula menika namung samudana. Oh, bleguduk manyan-manyan. Nek ngono ora entuk gawe. Inggih, dereng. Malah kepara menika mau ingkang mambengi panyuwun kula tansah jawi namung panenggak Pandhawa pun Werkudara. Oh, kondhe bleguduk manyan-manyan. Ati-ati, Nger, ati-ati. Tokok. Wonten timbaling ngadawu. Lan kowe mbelung. Wonten dawuh juragane. Aku tak takon karo kowe gandeng kowe wong lawas. Sepiro kekuatane wong Pandhawa? Kira-kira karo aku iki pot wong Pandhawa padha apa? Ora kasektene parang aku. Oh, nggih. Yen panjenengan mundhut prisa kasektene para Pandhawa kalih panjenengan racak sedaya menika sak nginggil sampean. Tadi aku iki nangkene mung kalahan ngono apa piye? Nyenyun pangapunten Pandhawa niku jane ringkih-ringkih ning nek muni Pandhawa nyawiji dados siji, dados setunggal niku kekuatane ngluwi 1000 gajah. Ngaten. Nek Pandhawa niku namung ijen apa malah Puntadewa, wah niku mboten enten napa-napane basan midak kapuk mboten pending niku. Ning nek niku nyawiji para Pandhawa 5 cacahe niku pun padha karo 1000 gajah kekuatane. Ora dene iki kok tekan negara Ngamarta iki ngapa to, Kang? Aku dhewe ora ngerti ning kok Gustimu kok gandeng karo Durna iki ketemu pirang perkara. Wah, wis jan anggrek. Gandengane karo Durna kae ya wis. Ora jelas ki kok. Ora jelas piye. Lah wong Durna kerak pendhitane nyawara. Lah ta? Najan pendhita, kae iki jane udu pendhita. Nek pendhita ngono ngepen barang sing nyata. Apa kae resi? Udu resi ki nek resi-resi njaba jerone. Anak pendhita kae udu. Nek Durna kae udu. Apa kae ki Brahmana? Brahmana ki wis genah resik lair lan batine. Tur ora gelem palakrama lah kae karo jaran barang gelem kok. Bilung, jaran, Mbah. Enten apa? Oh, malah ngonek-ngonek ke aku. Rasani pendhita Durna. Boten, boten. Kulo namung ngandhakke kali tokoh nih. Apa kae iki lan nek udu pendhita udu resi, udu Brahmana njur kae apa? Kae iki nek cara aku wiku. Ha wiku iki apa? Wiku iki kuwi dekku. Dadi nek Pandhawa mati negarane dadi dekku ngono. Wis rasa ngrasani Durna mung ndak malah kowe didungani mlembung wetengmu. Urung didungani wis mlembung kaya Kang. Mbok ya ben. Nek pancen kaya ngono to, Guk. Aku ora bakal gigrik tanding wong Pandhawa. Oh nggih monggo mawon. Nek muni Pandhawa niku nyawiji kekuatane ngati-ati lho. Bapa Durna, apa nggih? Prayogan lapak kados pundi? Wis saiki ngene. Gandeng wis klera-kler rembuge karo Werkudara. Kinarya nyoba kadik dayan. Werkudara ditandingi mung Kurdawati wae tak sraya supaya goleki Janaka, merga Janaka ketoke mau tejane nang
Praja Ngawarta kok iki wis ora ana. Mergo Janaka kae senengane sok lelana, mulo golek ana nang tengah alas. Nyesaken dhewe Bapa Durna. Keparang kula nyuwun pamit sewang-sewangan Kakang Prabu. Ya, sing ati-ati. Aku tak bebarengan karo Bapa Pandhita Durna. Monggo Bapa kulaturi ngayomi lampah kula. Ya, tak jampangi saka mandra. Budhana kabeh prajuritmu. Dikepung makul boyo mangkat negara Ngamarta. Sendika. Thank you.
Werkudara rakaton sing katon bocah cilik kenclang kenceling kenceng menteleng dulu aku tanpa kedip. Kowe sapa? Menawa ketakon karo aku. Satrio ngare buruci ya suwala bumi aku Setyaki. Setyaki Dasaprana kowe sapa? Prabu Kurda Bawana. Kurda Bawana. Ya. Ayo. Saiki kon katon sing jeneng Werkudara. Werkudara ngedekake sayembara perang sayembara pilih nek aku iso mateni Werkudara utawa ngalahke Werkudara. Aku leh boyongan jamus Kimasada. Aja ngebok koncane Kang Mas Werkudara Setyaki keduga glundungke sirahmu. Edan. Wani musuhku, wedeni apamu. Waton ora ilang tak kedhepake candhak sabet kepratan akan subyur kuandamu. Maju para ngarsa. Thank you.
sing napa sinuwun. Pripun? Aku Allah kangge kakek wong papa. Yang kembang pus ungu kubok bok ambeku wowo. Wah ra cetro iki. Lung. Lung. Apa? Rene Osilo. Ada kabar apa? Bendara mungkin ngendika apa? Pripun sinuwun? Aku kuwi wong pangweku kaki. Wong-wong papa. Wong kuwi pom. Babawe wong pangweku kaki. Wong-wong papa wambeku. Wong kembang lubuh. Wambeku wowo. Awah bae wah, wuwuke wowo, Bang. Apa? Wuwuke wowo. Kuwi basa piye? Tutuke lara, ngono lho. Lah kene kok wuwuk. Lah wong karo ngomong tamul-tamul kok. Lah mbok ditambake. Waduh, mati aku melung. Tanding Setyaki bocah cilik nanging kridane ngebati-bati. Nangke wong Setyaki niku sekti tanpa guru kok. Monggo kondur mawon sinuwun. Ora, aku nek urung iso nggawa James Krimasada utawa Puntoh Dewa, aku trimo mati. Oh, anggen mang mati sisan mawon. Mboten sah ngenteni suwe. Lah kok ke malah bombong musuhi jane rombong aku apa rombongane musuh? Manut, manut mawon. Kula niku sinten-sinten pundi-pundi kula rombong kok. Waton kula selo kuwi kula mangkat rombongan sinten mawon kula gelem. Duka rombongan mriki, duka rombongan mriki syukur bagi gelem ngajaki tambah kol-kolan lah niku kula dereki. Tekan gone ya mung dhuwit kowe iki. Nyalo sumbangmu keplok karo walok. Setyaki cokote gulune. Wah nggih monggo mawon. Ajeng tinapake. Arep tak cokot. Lah kok gragas? Gragas piye? Aku kuwi nek nesu mungsu tak cokot tak jamu bablas. Oh, mulane raja kalahan lah kuwalik. Kuwalik piye? Kudune rak didamu sik pus, nek rada adem gen cokot tewel. Ngombe yuk turu. Nganti kaya macet kowe iki. Ajeng gunake siung. Mengkono. Ngertiku kaki seronggot yang udu siung. Seronggot ini nang celeng. Anak gading? Gading ini nang gajah. Oh, anak podo wujudnya ki? Najan podo wujudnya ini beda ngone beda jenengi. Oh ya bener. Iki rambut. Podo wujudnya beda ngone beda jenengi. Lah iya. Iki nang kene rambut. Nang dhuwur mata alis. Nanggon mata idep, nang ngisor irung brenges, nanggon janggut jenggot, nang dodo godek, terus dan lain sebagainya. Ora tekan ngisor-ngisor. Ora rawani. Tamu Mbah Manten. Kersanipun maju. Jaluk sumbang keplok karo alut. Nggih, monggo muga-muga lepaso parane jembarang kubure. Oh, medan. Whoa!
sambat kaniyo rojoko jadilan meneh tak wedeno sembruk lakon ngludoki bangke mayuh tututono lakune Antarjo. Aku nyenyet kaya mbuh ketoke mau teng gedebuk suarane iki kaya saka njaba iki ketale gayeng kae jajal tilekana spraine mau sak masik ora aku wong perang kok nganggo spray kae ah sing nata aku e mau oh lamalah nyekangkang nang kono e lho. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lepas parane jembar kubure. Lah kok donganmu kaya ngono. Tatune nggon apa? Ash. Lali ra diwalik. Lah kok lali ra diwalik? Lah dodone gosong. Oh, ngerti aku iki mesti mungsu Antarjo iki. Sajake. Aduh, mati aku. Ketemu mungsuh loro meneh. Ketemu mangsa kali. Ya sing siji Kampas Jemantoro. Sing siji seko dasaring bumi. Oh, niku Gatukaca kali Antarjo niki. Lah kok wis kenal? Ah, kula niku pun hafal kok. Silsilahe niku kula pun ngerti bukune niku. Niku anak Werkudara kabeh. Ning beda ibu. Loh, Werkudara ki bojone pira? Telu. Sing angka siji niku naga gini anak-anak Antarjo, angka loro Arimbi anak-anak Garukaca, angka telu Urang Ayu anak-anak Antasena. Wong siji kok nganti bojone arak-arakan. Oh, pun umum. Mboten mung satriyane. Wiyagane mun karepe nggih loro-loro. Ngono bilo nggih. Pun saning nendaratur kula mangkondur mawon. Aku ora wedi mudharo wis kandhane ngayal. Niki ngaten, kersanipun nek mangke Setyaki maju, tak cokot. Monggo mawon. Gatukaca maju. Cokot. Antarjo cokot. Werkudara cokot. Mondolan cokot. Wah, mondolan barang kon nyokot. Nek kersa mondolan kula untirke wiyaga sing ngantuk. Kula tetali mondolane mangke didahar. Rupamu kowe blenyik ra karo-karuan. Gatukaca ana waran mudhuna. Monggo. Antarjo apa? Ayo batu. Ayo mlebu. Metu mlebu. Wah, parat. Sing nandara tanono sing nang Jumantara ana. Sing seko bumi ana. Yo, maju barak duku mbok pecah sirahmu we. Yeah.
Sonayu putus. Oh. Tos. Anti tombak. Tos. Tos. Oh. Ayo, ayo. Ha. Oh. Hatto. Oh, kacang. Tos. Tos. Minggat tiban kutuk ajur kandamu ayo sabutimu iya bus oh iya iya ut bus hei oh tulanan setrum iya bus bus. Tuh banyak setakih maju tiban gocok kamu acur pandamu maju lekan aku tuh iyo putus mati urip mati urip ah ora kowe iki jane kanca apa mungsuh ing atase ndelok gustine nganti adus getih kaya ngene malah meneng wae mung plirak-plirik langkon ngopo kowe iki balaku wodu manut pundi sing ajeki kula ngrombong. Nek panjenengan ngaku balaku maju iso mateni Setyaki apa Garukaca apa Turja mengko bakal tak weni ganjaran wah lenggah maiki aglake dhewe.
kancaku maju mati mundur dadi gotongan. Di apa kang? Wadya bala saka jurang saka kersane Sang Prabu Kurda Bawana mundur kocar kacir. Wah, aku ro kowe dadi senopati kang ayo temandang gawe. Ayo ketemu satru gaglak limpane. Wah, kokop geti. Ora bakal mundur sajangkah. Ayo dikon maju karo kuwetan kadhukoco. Alah lah. Foto ndase kan. Apa iya? Lah kok kowe nggo wayang kaya ngono barang. Oh wis. Angger ana ndase ngono kuwi cotro. Aja to piye ngrasa ki nggo ndasku. Ya jan ora ana ndase ora ana rasane. Wah. Sing maju gadut kaca ya wis bebayani. Mundur tangga tak trajange dhewe. Wis kono maju ana demen mati kabeh. Kok getemu maju ae. Hot. Uyuh.
kepleset. Parat. Buka. Telorong terumbak mati jebol datamu. Wah! Tumbak, ayo mati seko tanganku maju. Godo kobong tak kira wis do nganggo nek iki rung do nganggo. Sambato. Apa kae kemutuk lung? Ambo coba tiliki. Iya, wah, wis lambe kebrongot. Napa e? Wah, kok kaya ngono. Kobong iki geni tenan podo. Ya geni tenan genah kaya ngene kok. Iki kena nggo manggang gudhek iki lho. Brutuku. Teng crekit. Butane mati. Ora mati piye genah dadi awu ora mati lho. Iki kudune ditambahi ngene iki. Apane? Lho, korban wayang e. Prasane piye paribut? Pikirane. Gua ngono ya. Let's go.